Mak info iki infone seputar Desa Ngeni, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar, Mak ya. Dadi iki kanan dalan iki SD Negeri 3 Ngeni. Di antara sampean kabeh nek apa ora sing biyen alumni SD kene iki. Lek enek njajal ngacungo to, aja mek meneng ae. Lah iki lek sing lurus engko terus ngiri, ngurus mentok ngiri tembuse Pasar Ngeni. Lek lurus mentok kanan ku iso teko Gunung Gedhe kono lho, Mak ya. Peh kene iki lek ra salah masuk dusun Sumber Glagah, desa Ngeni, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Biyen kan tau tak sepil, misalkan sampean kabeh teko daerah ngendi kaya teko daerah Kalidau, teko daerah Kepek kae lho, kae sing ngidul engko nganan nek dalan nganan to cor-coran kae. Engko tembusi yo kene iki. Dadi misalkan sampean kabeh arep ning Wonotirto, engko liwati yo kene iki, lho Mak ya. Kene iki dalane ya wis penak, wis ses, wis pokoke jan sahdu tenan. Dadi sampean lek mengikuti dalan iki sekine-sekine terus ya munggah medun menggak-menggok ya pancen yo gunung keadaane. Engko sampean tembusi iso anu kae lho Mak ya. Pertigaan Wonotirto, pertigaan Tugu Macan kae lho. Sampean wis tau apa urung wis seru apa urung pertigaan Tugu Macan kae. Engko tembusi kono kae lek sampean mengikuti dalan iki. Misalkan engko saurunge kae engko lek sing nganan engko iso tembus dusun Caren barang kono. Engko lek sing ngiri engko iso tembus Pongkalan apa-apa, engko Pongkalan nek terus engko iso teko Gunung Gedhe kono barang. Dadi sampean rene engko lek neng Gunung Gedhe liwat kene iki ya iso wae, neng Berboto ya iso wae. Dadi iki jalan dari Ngeni ke Wonotirto. Dadi lek teko Ngeni lek nang Wonotirto ora usah medun. Dalan utamane ya iki. Poh, dalane ya jan wis penak, jan ses. Indah to pemandangane tak demeni yo ngene iki lho. Dalane penak, dalane rada menggak-menggok ngono poh jan ngesne pemandangan jan sahdu pol. Kaya ngene aku domenku mlaku-mlaku ning daerah pegunungan yo ngene iki jan indah banget. Enek ora sing omahe sampean kabeh kesuting nah. Pomo simpangan karo aku kesuting ya komen aja mek meneng ae lagi perbatasan Desa Ngeni karo Desa Wonotirto. Mbah iki jenenge bu apa Mak ya sing ngerti jembatan apa iki ya jal komeno. Lah aku jan jujur ora ngerti aku janan. Lah kene kulon kali iki masuk Desa Wonotirto. Ya wis Mak ya info seputar Desa Ngeni Wonotirto Blitar.